cinta dalam senandung. Jadi kenyataan pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati, kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Cinta dalam senandung. Cinta yang selama ini masih terpendam, Tercurah sudah penuh dengan kemesraan. Sekali berpisah, ingin lagi merana, cukup sekali merana. pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati, kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Terima kasih kembali. Mungkin keluarga besar dari mempelai bisa berdiri semuanya, kita goyang bareng. Sekas Ibu Supriyatin goyang bareng. Mas apa wes lali siraku?
kasih kasih. Jangan lupa klaksonnya. Ayo Mas. Mas opo wis lali sliraku. Dek semono yen kelan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine kali aku. Mas dukung saiki ketemu. Jogetan tetepangan karo aku. Radio Kongo kangenku kangenku. Kali eling gawe sepi rasane wedian ujan dewe. Ngangon terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Mas kelang alih-alih. Sakulit kanggo tangga kangen iki. Rasa satimpi durung butuh tani. Rasa kangen wis bisa mari. Rasa sak mimpi durung butuh tani. Rasa kangen wis bisa mari. Ca ca hey. Cleng cleng. Sudah. Masih bareng bersama Untari. Ya. Musik 99.
tangi saiki nilai kok ilang sak selirane lunga menyang ngendi tanpa pamit terang abari opo kowe lali karo aku iki yen nekani nemewu kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku lakon mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi kono ku goleki tali kota saksi tresna bukan suci tali kosang saksi tresnaku kan suci. Ya terima kasih, thank you. Sudah dikasih. Terima kasih buat Utari Mama Jahat. Sabarku untukmu, walau kau acuh dan acuh selama ini kau pada diriku. Ku korbankan semua untukmu, ku berjuang pertahankanmu, namun sedikit dirimu tak menghargai cintaku untukmu. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan saya, ku doakan cinta
kasih buat Mama Deda. Oke, mungkin tadi juga dari bapak-bapak dari Gus Lagu nih, bukan kita tunggu dulu. Kau bilang cinta padaku, aku bilang tunggu dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Italia. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Mana tak mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jahit kau, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singgong. Aku hanya anak singgong. Musik sebelah-sebelah. Marjan Victor, Kalau Sadas Audio. Sela, goyang dong. udah di Paris, sepatumu dari Italia. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Mana tak mungkin mengikuti
keju sudah kita hadirkan. Kok bengi? Yuk, satu temannya bareng musik sebelah silang. Oh. Spesial dilantar untuk kedua mempelai, semoga berbahagia selalu menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Macan Victor Sada Sami. Sumripet angin rati tansah ngenteni setyon derajat delenging ati. Angen-angen tumlawong suwung ing wangi sepi tansah ngranti tekamu doyani. Wong ayu ake yedao ning sandingku jawang marise esemu gawe lereng rasaku tentrem ning hatiku awo begat tresnamu sayangku pasukan joget ibu joget bro. Pindo samudra pasang tanpa wangenan tresnoku mring sliramu sayang. Cahayane bulan kang sumunar ngabyoning tawang yakti sliramu kang dadi lamunan.
sembah nuwun Terima kasih. Mas Momon. Satu tembangnya spesial. Rama itu sapa wong sing ora kangen, ra kepethuk pengen turu angel merem. Jek rasa nangis to mon. Rama itu sapa wong sing ora trenyo, ra kepethuk sawetara pengen weruh. Percaya aku kuat no hatimu, sahayu antenono tekaku. Ih keri ya. Demoki siraku mbok demoki keri. Layang kangen satu tembang spesial. Jika terspesial untuk rekan-rekan, mas-masku gak joget toh? Songo-songo lagi ra dijogeti piye no bos? Juga mengucapkan banyak terima kasih buat Karang Taruna. Asik. Karang Taruna goyang bareng masku luar biasa. Wis tau waca apa karepe atimu, trenyo ati iki maca tulisanmu, ra krasa netes elo neng pipiku. Umpama tanganku dadi sewiwi, iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepiye maneh mergo kahananku cahayu antenono dekaku. Majang Pictures, Sedias Audio, terima kasih. Rama itu sapa wong sing ora kangen, ado bojo pengen turu angel merem. Oh Rama itu sapa wong sing ora umpama tanganku dadi sewiwi, iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepiye maneh mergo kahananku cahayu antenono dekaku.
sapa wong sing ora kangen atau bojo pengen turu angin merem ramai itu sapa wong sing ora trenyu ra kepedho sawetara pengen weruh percaya aku kuat nati cahayu antenono tekaku umpama tangan ku dadi sewiwi aku mesti enggal bali ning kepiye maneh mergo kahananmu cahayu antenono dekaku percaya aku kuat no hatimu cahayu antenono dekaku layang kangen. Oke, Mas Jadi sudah kita hadirkan satu karya dari sang maestro. Musik 99 ada macam gitu Cadas Audio. Beteng rasane ati kang kandang segiting liya hanyawa aku kowe lato katresnan. Dimas wong ayu kajalo ojo seleka tresna pancene tresno kuwi ake pacoba Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra iso nampa bakat tak cukup yen turun tapi samring kang kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Dimas musti kaneng ati dongoku siji
asik. Dimas Musti kaneng ati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ing asmara kuat ati kawula anggon kula tresno datan Oke, terima kasih buat Sheila Dewi dan kali ini di kesempatan Ciri aku
Thank